kenan ya. Monggo Pak Suseno. Terah Foto Production. Sosok ya akeh sok ya saithik. Pe saithik engko pintune ya aja mbok tutup gak entuk mulih. Ngono. Oh, ora nek aku selalu bersyukur Mas, pira-pira tak tampa Mas. Lah yen ngono ya matur. Monggo. Mas, enggak rame ya? Rame, alhamdulillah. Pianton Klaten
sak meniki kuwi dul teko lor iki Klaten kabeh. Klaten. Panitia iki yo Klaten. Ombayat laut tanggane Mas Gemblong aku. Ngoten. Mas Gemblong, Gemblong yo bogang kaose. Kaose terus tulisane bogang. Piantune gagah pidek sok. Piantune bogang ora Mas. Ngoten. Ganteng. Oh ganteng. Era gara-gara Mas Gemblong teko kene. Oh iya, betul Mas. Ora turu nang omah. Oh. Bagus.